lawan cenarita kakenali maka Abdul wacana maka izon satu ingat di miskin son dono kang kekasih Sultan Nuruddin maka izon natinitah dening sang Prabu tinoen maka pajangreng sawang koneng nagari lawan mancanegara makana isun kaniwan suki nuhita manisan maringata lanawan tuwan tutakane arokan kena zorot maka ujar izun ingat bener tanana jiwa iya taninggaos engdangu kabeh panus kulungan isun miwa dening Syekh Muhyiddin tanopen anak sako hikayat kakaping satawina di saking seka kalingkang mulia kang agung-agung karone gunang kakasipun pangarap semarap emani lawan semarap pasazi kali amus anai sunna miarasa semuiden den takoni dening wong lanang satunggal maka wong kang tatake puna basa babutuan ni aradan ing muidin ing perwakani Sabdul Qadir amus mulanisun aran muidin ing sanalika masa medang sabda dari sabab tadi isunan datang nganggo kaos lumaris bener ing dina Jum'ah ingat dalam hijratun Nabi kang senare mangatus lan 11 warsa waktu iku otarone semuitin kang monang kawan dosa iris Sabdul Qadir berdama kaisunana mo ing sawiji kalaran ingkang sangat sarena Qur'aking maka wong iku ngucap Assalamualaikum ya bibi Abdul Qadir tuan kang luwih bahagia bakasun jawab salami Waalaikumsalam kang ngucap kang ngakring satunilah tuan sebab saking isun parap saking tuan tuan unglamun kami sun lungguh akan ing tuan sasama puning ngucap kang ngakring maka cukul jasade wong iku sarta pecek lupane lancane semono tapi sudut aning-aning dari ngucap usem maring isun Abdul Qadir atuh ni hamba
angawarui maka isun ngucap zatuhun hambatan udani maka wa ikwas wacana isun agama yaktini lana satu nisun wajah menang isun sayapti saking pandangan Tuhan malah sampun harapan yang suka mari ngamba sebab Tuhan harapan yakini agama ni